gesang umatimu mengharap ra bakal lali sembahyang nganti memutih rambutmu nge bekal nang akhiratmu. Kukurnya bongelengke ibadah kangge matimu sak tenane ra ngapusi nggih ngapiki hisabmu yo sepurane ati bukane nganggep ra ngerti aku yo kurwanti-wanti supayane saiki ora salah jalani mulai urip tekan mati ngabdi maring Gusti kudu mantep atimu ra ono Tuhan liya donya rupa-rupa yen wis mati ora nggawa bondo mesang batakale yen pancen wayahe kabeh pasti mati aja sampe gelo yen wis dikubur dadi krasa sepi ora ana batur satenane kabeh iki nggih ngelingke awakmu juga kangge liyane lan iso dadi pengelingku sing akeh amalmu yen wis tiba patimu nang alam pokon jerit ra ana sing bakal krungu mesang batakale sinten matimu mengharap ojo lali nganti tekane pati nganti rambutmu putih sok yen mati orang rintih muga ditulungi Gusti Kang Maha Suci urip sabar matimu cara guneng ati Gusti ra mungkin ngapusi satenane yen mati sing kanggo amalmu akhirat itu abadi selamanya sabar akhir hayat ini mesam batakale sinten kanca buku